tatas titi cetha gamblang balila menggah long tiraban atur pasrah soho panambi tumuli tumapak upacara bimadudha putra kagi soho nini pengantin ingkang kepatangan tumuli mangayun panjenenganipun Eyang Ciparlan monggo samatolan satergati pun kepatambilan salin sukerto para tamu lilane kayun jumeneng santabis sung pakurmat upacara bimadudha dawuhipun putra kagi manten binarung serokal kanca-kanca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sebisa maneh para tamu lilane kayun monggo jumeneng santabis sung pakurmat upacara bimadudha Tamu kasunan kamali Sallallahu
upacara Sidul Binayang Bayangkari Putra Kagisan Banten Kasih nengkaken kaluhura dening Rama kakane manji sak madyaning dalem lebet tumuli daya-daya manji sak madyan wis pagelaran Jawi Maya larase sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasongko Sidul Binayang Bayangkari Putra Kagisan Banten Kasih nengkaken kaluhura dening Rama kakane manji sak madyan wis pagelaran Jawi pas sampean malih
lolos rahajane skala nir ing sambikala upacara bimadodha putra kaki saha nini pengantin sampun kepareng paripurna rampung pikantuk berkah sahene para tamu ugi para pepundhen para pinisepuh dalesan para tamu ingkang kedawuh kanthi manggiha widodha niskala nir ing sambikala pun kepanjang nalika semana putra kaki saha nini pengantin legah mringsak madyane damparkan sora bali pangkut jamur patalwana jumeneng narendra muda jumeneng nata nang tampung sedina dadi ratu ya nang tampung sedalu ingkang sinebut Sri Narendra Ari Sajuga ya sang ratu sahari Bapak Ibu ingkang dadi winantu saking bagya mulya sawetawis paripurna upacara bimadodha putra kaki saha nini pengantin hangengeti kadang bisa setresna ugi sampun jangkep hanjajari putra kaki saha manten mangke tumuli tumabak mangayun niki upacara pawiwahan pun mangke kaperumaken saking tata upacara kerobongan jangkep ingkang padang tumuli tumabak mangayun kunjuk dumateng pangrengga busana saking Emiliarias monggo samapta lan satatigati hampratitisaken wenggah lumampahipun kanca-kanca Pratiwi mangayun monggo nalikanira ing dalu tata upacara kerobongan jangkep tilanipun susuhunan pangubana kaping catur ingkang kepareng tumuli mangayun pun kepareng ngapun makan saking sembah kalbu nini pengantin tepi garam maning wanita sungkepuning pepadhaning kakung aku makan do kawin cili pangatikan mas sungkem kula kunjuk wong ayu garwan pun kakang yayi ndak to mesul ngaturkan sungkem bekti marang pun kang mas bebasan sak jagat orang genep apa sak dunya ora ana lima wong siji seliramu sing tak tresnani wong ayu bebareng laman pun kang mas mangun bebaran agung iki ngestaken dewu gene bali maneh jajar sumanding laman pun kang mas tak dherekake sungkem rama miwah ibu wong ayu ngestaken dewu sungkem rama miwah ibu ngamur makan panglolosipun nang duwung duwung warangga wangkingan sulut cedhong sak driji gedhene ketingali baebah eton sinadra genarya lumangsa kala saking madyane gigil tumuli mandhap saking Siti Hinggil Binaturata putra ngagem manten tepi darmaning putra sungkepuning Sudarma teka mangke to kawit jeli pangatikan Kanjeng Rama
Kalau Yuli ingkang manak suman sungkem kula kunjuk anak gongger kaya kedodok atine bapak bareng nampa marang sungkem piyonduk tak tampa bapak sesone marang Gusti Kang Maha Agung muga-muga sira bisa nuwuhake wiji kang sejati sing besok bisa nerusake sejarah bapak lan ibumu Yonggir inggih Kanjeng Rama kono kedhi sungkem marang ibumu saken dawuh kene nggih anakku Yuli akan marang ibumu kula ingkang parmanak suman sungkem kula kunjuk pun Kanjeng Ibu anakku iya banget panarimane ibumu yunduk Tirta Narmada milindah tanana kendhate rina pantaran ing rantinipun dungane ibu Dili among kanggo sliramu Yonggir eling deling pencelik tak kekempet mati tak juju teman tak mbah tak ojong cilik tak gendong dimasang mudi wong kepula gedhe marang pengatatimu kono lagi sungkem marang bapak ibumu sing saka Bulurejo Maja Gedhang Yonggir tumrap kajengaken putra kagsahan mantan atuhe danamaning putra sungkem piling Sudarma Bulurejo Kanjeng Rama sungkem kula kunjuk aji anak kula bocah bagus banget panarim bapak Yuli kowe wis dewasa wani mengko sawijining wanita ya ji gedhekno marang pengatatimu gedhekno marang tanggung jawabmu sing tetekun Yuli tindakno penting agamamu dono larangan ngono besok bakal modal madang uga kamulyanmu bocah bagus inggih Kanjeng Rama kono sungkem marang ibumu Kanjeng Ibu sungkem kula kunjuk anakku bocah bagus aji nyaket marang ibumu inggih Kanjeng Ibu sungkem kula kunjuk bocah bagus banget panarimane ibumu Yuli pamleng ibumu wong bebrayan ngono ra gampang ibarat wong lelayaran ing tengahing samudra saya nengah saya gedhe kang dadi ombake saya nengah saya banter kang dadi angin mula gedhe marang pengatatimu sira sak kloron Yonggir kono lagi bali mana jajar semanding lawan garwamu bocah bagus inggih Kanjeng Ibu wong tamung bisa ndedonga muga-muga sira bisa nemu ayem tentrem kulawargamu kebak rahmat kebak rezekimu pun rampung pun keperangan tumuli kalajengaken asok guna kaya ngajar kucur asok gono kaya ngajar kucur wujudipun beras kene duwit receh liman kula sapa kelam puspita sinulam suket grinting kala jana menika lambangipun boga wastra lambang sandang kelawan tangan wong ayu ingkang ditampanono guna kaskaya saka pun Kang Mas sithik akeh tampanan gane lega-legane atimu ya wong ayu kalau tampingane lega-legane kemana Kang Mas pun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan mangke sesampunipun pun kemareng kula tampi monggo menika pun kawan kanthi temaken rombongan ibu tak kanthi ya wong ayu mustahaken dewe
Kanjeng Rama Ibu pun kepareng kala ingkang marak sowan Kanjeng Ibu menika kala nderek nitip gunung Askaya saking Kang Mas anakku ya Ibu Tampa. Ibu Tampa bakal busimpen ana gedhong peteng yundhu kane pangaja bisa ngrembaka rezekimu tembe mburine yen sira mbutake wayah-wayah bisa medhang lawang dewi ngaturaken gunging panuwun. Pun rampung pun kepareng tumuli kalajengaken dahar walimah dahar kembul bujana dahar walimah dahar kembul bujana wujudipun sekul kuning kuning menika lambangipun kamulyan Jatiyayi senenge seneng mulyaning mulya ora kadadi nganten mangkene dahar bebereng laman sliramu sineksenan gotrah jangkep bunga seneng-senengatipun Kang Mas. Inggih Kang Mas. Dasaratu yen dare sinambi ngrok laras mleting gending wong ayu membuhi nikmatipun Kakang dahar bebereng lawan sliramu. Wiwit dina iki nganti besok kagen-kagen ninen wong ayu. Tak suwun mung sira kang tansah leladi marang pun Kang Mas. Ngestaken dawuh Kang Mas. Pun sabajine dahar kakang uga pengin kunjuk sang sesarengan kelawan sliramu ya wong ayu. Oh. Winantusaking bagi mulya pun kepareng sadawis mengapun rampung tata pacara kerombongan jangkep mangke kalajengaken tedhak pineta foto keluarga ingkang kepareng lumampah nggih perkemangke langkung utami kasuwun kapundhut gambaripun keluarga saking Bulurejo mangke kapratitesaken Pak RT nggih monggo Pak RT menika karana dening wonten satatan mangke kasuwun panjenengan kang kapratitesaken ngaten nggih nggih ngaten mangke saderengipun foto menika pun kepareng saking abdi dalem Sinoman hangai wajib wonten titik kalenggan menika hadicara lepas bujang ingkang perang tumuli mangayun ingkang hamugati putra kaki saha nini pengantin saha kadang bisa sutresna monggo pun kepareng jumeneng sadawis nggih hadicara lepas bujang pun kepareng tumuli mangayun saking paguyuban Sinoman samapta kanca-kanca. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kere ingkang hampung ganti monggo ugi putra kasih manten pun kepada maju menang Mbak Emilia ngayahi karyaning praja kene gunung pandang gawe Bapak Ngadi Bukinem jumeneng satawis monggo Mbak Emilia monggo lilalan legowo kanggo mulyaning negara maju papat diolang-olangake mesti enggal rampunge lebis kumpul baris lebis kontel baris lebis kontel baris lebis kontel baris
rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara saji maju papan diulang-ulangake mesti enggal rampunge Lepis kontol baris, lepis kontol baris, Lepis kontol baris lepis kontol baris. Sadawis pun kepadang sang abdi Sinoman hang wajib wonten ditinggalkan punika. Monggo foto keluarga pun kepadang lumampah nggih. Langkung utami mangke keluarga saking Bulurejo. Monggo Bante ampun atusaken. Lepat Jagung Pangaksama karo wekdal ingkang sampun hangang seksiang nggih. Mangke foto keluarga lumampah menika kawula hang lajengaken dadi laksana candhaipun dumawah atur nanggepacana pambagyo haraja yuwana sumrawuh. Konjuk katur dumateng para tamu para gasdanipun. Mangke atur nanggepacana pambagyo kasumlesan atur panjenipun pundhen kula Bapak Demang. Niki panjenipun Bapak Dwi Minarto. Konjuk Bapak Dwi Minarto samata jenengan sang panggehen sasana diwasasana kaaturaken. Dipun dawingi mangke saking keluarga monggo ingkang ngambung rawuh kalau semanggaken kalih nyuwun gungan mangke hanjajali pundhen kula Bapak Demang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Kunjuk dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satu kawula hormati. Konjuk dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang estu kawula takzimi. Konjuk dumateng para rawuh kakung Semana Putri ingkang kinurmatan. Wabil khusus konjuk dumateng para pangarak pangantin ingkang mijil saking Bulurejo RT 2 RW 9 Sawirejo Mojogedang Karanganyar ingkang minulya. Saderengipun kawula matur sumangga sesarengan kawula dherekaken ngunjukaken raos syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit saring awit saking peparingipun nikmat saha ridhonipun kawula panjenengan saged makempal silaturahim wonten ing kalenggan punika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salawat serta salam tansah kahaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar, Nabi agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten kelawan dalu tansah kawula ajeng-ajeng safaanipun wonten ing yaumul kiamah. Para rawuh kakung Semana Putri ingkang minulya, kawula minangka talange ngatur saking panjenenganipun Bapa Ngadi sak keluarga. Wonten ing kalenggan punika keparenga kawula matur ingkang sepindah Bapak Ngadi sak keluarga ngaturaken raos syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun entas pitulus utawi nikahaken
putri saha putranipun ingkang sesulih Roro Ayu Yulianti ingkang dhaup kalian Bagus Haji Dwi Prasetyo putra saking panjenenganipun Bapak Akad kalian Ibu Sri Sudarmini ingkang mijil saking Dusun Bulurejo RT 2 RW 9 Sewu Rejo Mojo Gedang Karanganyar Jawa Tengah. Salajengipun wonten ing kawedalan punika Bapak ngadi sak keluarga ngawontenaken pahargyan prasaja minangka wujud syukuripun dhumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kalihipun Bapak ngadi sak keluarga kanthi bingahing penggalih ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agenging panyuwun dumateng para rawuh sedaya ingkang sampun kersa hangrawi hanjenengi saha paring donga pangestu wilujeng dumateng Sri pengantin kalih sumrambah dumateng sanak kadang sedaya. Ingkang salajengipun Bapak ngadi sak keluarga kanthi ngaturaken agenging panyuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sederek tangga tepalih ugi dumateng para kadang-kadang muda tumaruna ingkang kanthi lila legawanipun penggalih paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon sahingga saged minggah hajatipun. Bapak ngadi sak keluarga mboten saged paring piwales punapa sagedipun hanamung nyuwun mugi-mugi pambiyantu lan kasainan panjenengan sedaya ndadosaken amal soleh ugi pikantuk piwales ingkang langkung kathah saking Gusti ingkang Maha Mirah. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun Bapak ngadi sak keluarga nedya nyuwun dumateng para rawuh sedaya kersa paring donga pangestu wilujeng dumateng Sri pengantin kalih. Mugi-mugi Sri pengantin kekalih saged ngleksanani kekudanganipun para pinisepuh sedaya tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan solehah ugi ing winjangipun Sri pengantin kekalih saged antut runtut reroncengan dumugining kaken ninen rahayu widodo kalis ing sambikala. Amin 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 Allahumma amin. Ingkang salajengipun sinaosa Bapak ngadi sak keluarga sampun hangrantam hangrancik sedayanipun kanthi estu hananging kasunyatan tasih nguciwani pramila saking punika Bapak ngadi nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun minangka pungkasan ngatur saking kawula ambek bilih anggen kawula matur kathah cicip cewek kuciwanipun saha kirang trapula trapsila kawula mawantu-wantu nyuwun agenging sih samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun. Usana billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Terakhir nata ya Mbak Ica Samarto monggo. Wijil wicara paniholan temali panci panglong sabda pangandika budhen kula Bapak Demang atur kesembah nuwun foto kasih satawis Mas foto mangke dipun pose nggih Mas Romi dipun pose rumiyin tedhak kirap ingkang angka sepisan pun keparing lumampah saking para tamu foto dipun siget satawis nggih kirap rumiyin karana ngengeti wekdal dinten Jumat nggih. Monggo saking Mbak Isa samatolan sato tegati manjing sak madyaning wisma wiwaha tedhak kirap ingkang angka sepisan kirap kanadindran tumuli mangayun saranane wong yen luhur betah lopo kurang golek
solajat miko yen wicara kudu manis baris seming sasama samaning manungsa sami Tamtama para prawira siagaca magita kita Kagum mereka lerobana Usama siaga yo makan yo makan Ini kerja mereka kerja Kagum mereka Mas ya Galiah mancing datang agung Isubo Manggolo kirang datan posum langsung minggir saking reswasalan khawatir lambetanono jalmo kang ganggu puting amat dihaniro Sadran Isubo Manggolo panjaya sinaturkan hasekti Mandraguna Jinaket Isubo Manggolo ngarsa Sri Maranata arep gedhek ingkang samya Marasiba sing pakermat jengering Sri Narendra Muda yekti katina saking Mandrawa. Siap Mas Irul. Olah wedok to ki. Tak kira Mas. Ketut aja yo-yo nesu to Mbak sabar. Piye? Olah wedok. Mbak Ica yo. Yo Mbak Ica deodoran. Ora doran to. Yo. Lah aku melu makmu, aku dolan gone kono diceluk Mas. Lho, piye kok Mas ki? Yo kakak to yo. Jerotias woyo mandhap saking Siti Hinggil Binaturata Risang Narendra Muda kekal ciptan ketedak cangkrem menaliti kendung ngajeng merantan jroning praja yang gemah makan enten para kula dasih
tedak cangkrom arsong gayuh wahyuning bebrayan mulya ya wahyu judu munggih kainam tuwanan sang Prabu Senopati Manggolanggung telah cucuk lampah Raka Mas Mukamat Kohilul Anam ora Mbak Ica yo Mbak Ica ora donya nah yo Ruting wingi patasa kembaran ketinggal menik nuju prana Dudutati pinangka gegone lampah lamtuanane Sang Maha Prabu Haji Dewi Prasetyo kang wus kelapan gegandeng anasta gandeng kanca gandeng Pramas Wananata kusumeneng Dawara Yuryanti renggah anggra kemepupul tansah pupultan kang dadi astanira datan gigang senadyanto hamung sarambut kabadan juru bais juru pangrengga busana saking Emilianias bijil saking lalatan grembi terus kondang bakan becek pasar betan pindah manahang daton pagar-pagar bagus rompyo susanome blok-blok padhana pantes sangra bronto kang sami hamulan lajeng nipun wangsana manji sak madyane Balapati Pambusanan toko pangkun to kawijiling pangandikane kang dereng kawiyos ing lisan